Boys. Lah, jangan lele. Terbakar habis. Jek, jek, jek. Boys. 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 Lah, jangan dulu. Boys. Lah, jangan dulu. Oi. Oh, oi. Wah. Oi. Besar. Saya nambahi wanggon dasar ayu lancer kuning ora mokal atiku dadi komeng sesama sadhithik aku wis lila kono tak anggo tombo kanggo wengi tansah lewung atiku tak bisa lali. Oh, oh, di langit yang tinggi. Oh, oh, ya. Menghias angkasa. Oh, aku ingin dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sluku batok ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muto mak jendit lolo wong mati ora apa yen oba ngeteni bocah
yen urip golek duit lukus kala cangkri slendra padat banyu iku dadi sarana manunggal lahir terus batin terus maju tanpa mundur padot langkah cangkri slendra padat manyura iku dadi sarana manunggal lahir terus batin terus maju tanpa mundur
patuh lan takon padet manyuro iku dadi sarana manunggal lair wosing padet terus maju tanpa mundur patuh lan kelong-kelong sangkri slendra padet manyuro iku dadi sarana manunggal lair terus ing batin terus maju tanpa mundur patuh lan takon kumandeleng netra rinasa karasa rasane griya mitrasa jagat raya kalikana ngukir lan samudra nora ilang memadise aku dadi ati selawase nalikane lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae litange aku umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari
sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sinaksen lintange lupu semono janji prasetyan ning ati Rinoso karoso rasane griya piterus sak jagat raya kali kono ati sawase ayo lo ben rame nalika nira ing dalu atiku laman sira kayu bakal lali lakai lintange mlaku Dia kenang. Ajak pres. Dia kenang. Sudah nang. Yon, betul na. Ya yo. Ngamuk. Berapa gopong? Itu ayo. Nalika ing pamulangan oh yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri krapya ayu lair lan batine sareng dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis nanging tuwa ora iso urip bebarengan senadyan aku wis sumpah terus air batin mung jalaran perpisahan di
kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine sareng dolan ning omahku arlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging tuwa ora iso urip Satyan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin lah yang ada sah Sematang berso. tresnoku rabi so ilang mergo kelingan ireng manise ireng manis itu cok jan hah Mari apa toh? Sambil apa iki? Apa mari apike sang baru ikut kene ono. Setunggal lagu tetembangan sampun kateraken ireng manis saking kanca-kanca krudana kiluwon umpami para bapak ibu badhe ngaturaken panyembuhan pemundutan lagu monggo langsung teng sederek kadang-kadang penabuh mawon monggo supaya regeng swasana amreh mboten sepi ngoten ya praca ya masa tembet meneng kaya ngene kita PP apa kaya lah iso sampun siaga napa dereng Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake
tansah dijaga kanthi sing kemalan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah sumpah luhur lan asar salat saya tinggal doke tindak ungkar magrib lan isya jangkape prayogane ditambah salat sunahe do sembrono iku perintah agama eling ana ning donya mung sadela sabar lan tawakal baca sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga la ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib jauh ing pangeran salat dadi jaga ing agama eling ana dadi jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayap dikadohke tindak mungkar magrib lan isya jangkape prayogane ditambah salat sunahe do sembrono iku perintah agama swarga lah iso kene to jan rot-rotran setunggal lagu Wasai Broto Alpayu Tono Kliwon Kru Kono Kliwon
นายทัทราลูมส์ลูมส์อาเออาเออาเออาอาเอเออาอาเออาโอ้อาอาเอ
Iya ngono lho. Nggih, sunatane Mas Pundi si sunatan? Arjuna nggih. Nggih. Tiange pundi tiange? Ha rene sik. Rene le. Mriki Mas. Nah. Ora apa-apa. Wis mari to iki. Pun dereng-dereng. Wis mari wis mekrok adek iki mau. Wis mekrok. Nah ngono kuwi. Ya alhamdulillah Dek ya. Oke. Iki mau ning acarane Mas Arjuna. Sunatan ki mau. Sunatan. Iya, tur barengi dhewe ya acara Bulan 1 Muharram. heeh 1 Muharram. Ayo Dek dongake Dek kanggo Mas Mas Arjuna. heeh. Nang ndi kene? Kelas pinten? Kelas 7. Amin. Tanggap neriok insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di kolak-kodak karobil ungsa. Mudah-mudahan ponaan kula putra galuh mugi karom Amin. sasi suro mugi-mugi tebihno saking bodho rencana. Amin. Benjing idam-idaman buik kalah pae dados lare ingkang soleh lan solehah fi dunya wal akhirah. Amin. Inna sholati wa nusuki wa Wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Oh, temene aku nyambut gawe kanggo donyane lan ibadah kanggo akhirate. amin. Gondel si kenceng marang Allah Subhanahu wa taala sifate Allah Rahman lan Rahim Allah Maha Pengasih. Manut jejake Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Tolong alih mugi-mugi putu kula sing galuh dados lare ingkang soleh lan solihah. Amin. Dingengeret yang sepuhipun kalih mugi-mugi benjing dipapakake wonten jaman kasuwargane Allah Subhanahu jannah widodari 72 ayu-ayu milya. Widodari 72 ayu-ayu milya. Kaya ngono kuwi. Loro 50. Ya ora ngono kuwi konsepe Adek Koso. Biasanya mitu 5. Ya ya Dek ya alhamdulillah iki mau wis didongake kalih Pak D nggih dulurku dhewe saka Sumber Agung nggih. Nah, mugi-mugi apa ingkang dados kepinginane Dek Arjuna nggih mugi-mugi kasembadan lantaran dongane mbau, dongane mbae mau. Nggih. Allahumma amin. Wes ngono tok iki mau ya ora lali dongake kanggo masyarakat kene Dek iki mau. Kersane Sehat walafiat, lancar rezekinipun. Ndang nanggap riok neh. Ya urung. Piye? Lho masamu nek urung panen ya urung nanggap riok wong kene iki kok. Pentene panen. Iso. Tandurane opo? Nah, wong kene iki mayoritas petani Dik kene iki. Petani. Heeh, didongake muga-muga panenane nggih oke. Seger. Heeh sing Tanine sukses nandur berambang gede-gede. Sekilo 35.000. 35.000. Winine swidak 5.000. Lho tombokno kuwi kok. Kene ditandur ya wis lemu-lemu. Heeh. Berhasil iso ngundang awakmu kan Lah awakmu. ya alhamdulillah ngono Mak Di ya. Allahumma aminono to Bu kowe jan wis dinaik tontonan gratis ngamini wegah. Kita siang iki. Heeh, nggih Dik nggih. Semoga-moga dadi anak ingkang sakinah, ya kok sakinah. Solehah ya. Berbakti kepada kedua orang tua, nusa dan agama. Oke? Amin. Wes, oke, salaman karo bapak ibu kae. Nah, Duitku nyawer. ya apa koso. Nah, wes Pangestune. Jan.
Nemen mending kaya cilik aku mbiyen ya ngono kuwi. Masa ya ngono. Heeh. Ya menenge ngono Ya ya. menenge ngono kuwi. Isih. Ayo iki mau dilanjut deh. Oh ya iki rekan. Wayahmu iki. Oke. Heeh. Aku tak ngaso sak wentara ya to. Dadi kowe. Nah, Monggo Mas. Cik. Mas. Mula ora pengen ngono kuwi ya? Gak pengen ngono kuwi, Mang. aku nek ngene iki levelku beda, Dik. Piye? Piye? Kowe pengen ngerti levelku to? Sing ndi? Tak dudohi. Iki ono demen aku jaman biyen ya iki. Rikala semono kuwi ya. Ora mak, ora ambruk iki. Nah iki lho. Sing ndi? Nah, senau to iki aku. Nek ngene iki. Sing ngono kuwi. Iso aku senau ngene iki. Parfume apa ngono? Parfume. Alah, Remason. Remason. Geriga. Heeh. Yo. Ojo gelem piye to? Gitu mek wong ganteng nek iku kok. Kok nek sawanen, Dek. Sawanen dasmu kuwi kok sok. Yo, Dek. Hoi. Isa. Isa turu ngene iki. Ngene iki ya tak omongi. Timbang ngono-ngono kuwi luwih penak ngopeni ngene iki. Piye? Penak. Udine tontonan gratis ya to. Karek delok. Tepuk tangane wegah itu. Lah iya apa meneh? Birunya cinta. Birunya cinta. Cinta apa? Wah kene iki ora sangu kabeh ya. Ora sangu. Ora sangu. Dite tuku wineh brambang. Aku tuku wineh brambang 35 wingke. Koso. Ayo dilanjut. Nggih, Bati nggih, sehat nggih. Sehat. Nggih, Bauti sehat pokoke nggih. Mbah ki nang kene julukan. Nah, Niku. sing ndi? Sing ndi to? Wis ana sing ndi? Omong. Iki ngene iki. Kuwi bojone No ya kuwi. Bojone no. Bojone No kuwi. Lek niki. Jare widodari pira kae? Widodari 72. Widodari 72 aku milih iki. Kuwi to. Ikut ayah ayo. Ikut ayah nanti beli jajan ayo. Nanti tak beli mainan sing tolet ngono kae. Enggak mau ikut ayah. Enggak mau yuk. Lah kalau ngata kalau Sing di. lah kae. Lah Medeni piye to? Ora gelem. Aku wis ora didakupak ning kene. Loh, lah kenenge jare anak. Kono ya anak. Loh, anak
Aku nek kene bojoku loro, Dik. Lah dek mbok ecer-ecer. Oke kok so. Iki mau bojoku loro jan loro. Sing di. Endi to? Sing di. Iki ya. Alah iki to. Yo. Mas, Iki jare pacare pengrawit iki di. Pacare iki. Jare pacare pengrawit jare. Hai. Kowe ae gak nyanyi. Oh, sing di. Udine tontonan gratis ya to. karek delok. Arek delok. Tepuk tangane wegah to. Lah iya apa meneh? Birunya cinta. Birunya cinta. Cita apa? Wah kene iki ora sangu kabeh ya. Ora sangu. Ora sangu. Ditenggo tuku wineh brambang. Aku tuku wineh brambang 35 wingkek. Koso. Ayo dilanjut. Ya Bati nggih, sehat nggih? Sehat. Ya Bauti sehat pokoke nggih. Mbah ki nang kene julukan. Nah, tepuk tangannya mana? Nah. Ora jaket mau. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Uish. Mesti ibu-ibu ngono kuwi. Ngono mesti Sing ibu. kene tepuk tangan to. Heeh. Pasukanku kene urung tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah. Ora ning apa-apaan. Iki lho, Mbak iki. Eneng lho Mbak. Ya aku ya. Ya. Heeh. Ayo Mas, ditabur Mas. Mas Aji, monggo. Ya. Aji. Bondo dodo Joko melarat wong tuamu pangkat urip ning desa wis toyo iki wis wancine padha ditape karo priya bagus sing padha sugihe. Ngompal lho. Menak. Aku yo pengen dingene kae lho. Ngene. Cari, empun mas. Kalau kiri-kiri. Cek. Piye sih? Kowe ki ngomong apa to? Ya apa? Kita wedi karo kowe terus. Kita wedi karo kowe. Kowe ki asine ora wedi ya. Ngapa? Lah ngapa? Gila. Kowe mau Lah ki. kira aku ndak kabar karo kowe. Lah iso nek sing sijine mesti delem kuwi mau. Ngono. Heeh. Mesti kulon dhewe kuwi. Coba. Jade ngadeg, Dek, aja oleh dolan HP ayo. Lah iya. Nah, kuwi Monggo Ya Sultan. nae. ini kerja ini kerja ayo berdiri. Yo, sepatu kok ngene gua ngapa to? Goso. Kok Ala dero, Bang. Ayo tak gendong ora ayo berdiri. Ya. Dipakai Dek ya, heeh. Ayo toh, kosong. Ngadeg kabeh. Oh, jade lek lungguh kabeh itu. Ayo ledik rene Lempok. Nah. Ayo iki member baru ki ayo. Nah, ya Rono. Nah, iki madhep bulan. Adik-adik sini. Kur. Adik-adik sini. Wah, nyosor ae. Apa ngerti wong ganteng rada giras kok iki. Nah, hadap ke barat sana.
So, kayak ngene iki. Gede cilik. Nah. Buang. Ngono kuwi. Parene apa? Ayo. Kene menak Mas. Rob, Ngapa? sing apik ngono lah. Sing piye? Getaran ora tau pramuka ngene lho. Barisane meletot kabeh. Pramuka tok sok Agustus, Cuk. Wah, iki aja tok Ini kesuran. Heeh, isi suran iki temane. Malah. Hah? Lemes ae apa? Empuh. Kayak reca ngono, Rob. Kurang mateng. Lah iso. Yo, delan to. Papat. Papat menik-menik ya to. Nah, kayak gini sama sing lor. Iki tak tekoni mak Deku sik ya. Ini, Mak De. Rene aku jaluk batu amur ini. Rene. Nganu, tetua. Lah piye nek bali beriki, Dek. Sing apik, Rob. Hah? Bisa sing apik. Nah iki mikir disaka Mak De. Nah, iki saka lor Mak De ya. Kolor. Dicedakne to mikir. Nah, iki nek pomo bayanganmu Mak De ya. Iya. Iki buah apa Mak De? Nek saka lor iki. Buah anu apa apel? Apel. Tegese apel ki piye? Apel ki nak wis nempel ki kesel. Nek wis nempel kesel. Oh, kok ngono kuwi. Terus tegese manis ya. Manis sekali. Manis. Dek, Mas mau, Dek. Haha. Neng, ini kok ana lalere to iki? Iki lho. Modus. Nyapa? Kesuwen ora nyawer kok sok. Ora nek ngono lho, kaya awake terubus. Kaya awake. Iki sing nomor loro iki Pak De, kolor iki. Iki kaya apa iki? Kaya duren. Duren tegese piye? Oke seasonan duren nak beradu leren. Oh nek berat duren. Iya. Oke seneng ya tegese. Oke. Heeh. Ini sing nomor 3 iki Pak De. Iya. Nomor 3 iki kaya apa? Kates. Tegese kates apa? Kates ke testing jangan kates penting. Kuwi vitamin C. Vitamin C, cok. Ruwokno, jangan kates vitamin C. Vitamin C. Kidul dhewe iki. Kuwi kelapa muda. Kelapa muda tegese awak De, seger. Kanggo rujakan. Kanggo tamba wong Kesel. kemlamut. Kena tamba wong lara edan. Wong edan ya ngono iki. Kowe papat iki milih sithik Mak De. Kabeh api aku Kabeh apik. ora iso milih. Hah, joget sik nek ya. Iso. Ayo, Cok. Serampatno, Cok. Serampatno. Kong joget Kong. Joget Kong kudu dadi. Jadi. Serampat. Tayupno. Heeh, ditayupne yo. Yo ora majale Mas. Ora. Dong lela lho yo. Lalo lelo. Ayo toh. Dong tak. Terus yo. Ayo. Dong tak, dong lela lola lelelo lo dang dulu. Wegak. Urung atraksi kok joget. Ayo. Ora Mas. Ayo Ji, salat maghrib. Lah. Yo jadele juga deh yo.
sakmono ya. Sakmono gek kowe leren ngombe udut sik ya. Lah engko nek wayah harimau kok joget neh. Lah iso. Heeh. Lha iya kon main. Rene Adi Mas, Pripun Kakang Mas? iki mau ya oke kanca-kanca riok seniman ya toh. Khususnya pengganong, pembareng ya banyak. Banyak. Heeh, iki sekali. dhewe ngenehi wektu kanggo Sing- pengganong sing kanca-kancane dhewe. Monggo Mas. Ingkang badhe ngersake ganong monggo. Yo jadile ngadeg kowe. Yo. Ora usah lumpuh. Nah. Retok asik. Kelulung.
Ya. Oi. Wes. Lo. Ya. Ya, ngono lho. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya. Oh. Ah, hey. Oh, ya. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya. Oh, ya. Syukur rawuh rokok Adi Mas Jambrong Bapak Gondrong ugi mlebet karangan. dan nggih monggo. Ya. Wah. Dulu. Hahaha. Sopri. Langsung dengar tolong. Oi. Rasa. Boys. Oh. Aus, adalah, lele tenaga lele, aus, aus,
masuk broker. Tepuk tangannya, ayo. Yuk, pisahkan. Layang broker. Lah. Tepuk tangannya mana? Wah. Yo, pisahkan. Wah, Yo, wis barang itu kedase ra apa-apa. Lah iya. Lah iya. Yo, dase ra apa-apa kuwi. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Right. Ah. Iso. Yo, tepuk tangan yo. Nyambut. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Balon-balon ya. Iya iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Yo, monggo sing pengen salto langsung tekalangan. Woi. Ya. Wah, Ya. Oi. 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 Ya. Woi, sudah. Lah. Oh. Langsung kalajengake tari dadak merak. Ayo toh, tari dadak merak. Toh. Ayo benar-benar. Ayo loleh, krudolak liwat. Ya senenganku. Langsung denger. Bakar. Aus. Hai. Kru dono kliwat. Yoga krudolak liwat loleh. Aus. Kadul. Adalah
Tepuk tangannya mana lelur? Lah ya ngono lelur. Lah isok ngelger. Migong Mas. Ya. Aus berkarya lele. Sing alon-alon ger. Lah ya ngono lho. Ger. Aus. Ada. Woi, ya ya. Ya. Os. Oh, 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 oh. Lah ya bono. La lo la le la lo la le la lo la lo. Karya le sing alon-alon ger. Ayo ger. Ngapura ing awan bebasan tanpa tapi darah pasir meka mandap perngituri cakat ngulandara ngambaraku gawe gunung tungkol satemah berkita satemakin nawa mimpi Matke wis. Ayo udah kliwat. Ada. Osra. Rada maju, Ger.
baktining trangga esti rekata ingkang raja lelayu sabit Lah iya bener kan? lah iso gede ora nyono ora ngira kowe medho taline asmara asoy tresnaku kang tulus suci rambut jaga malam beblejani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nanging napa jroning ati nanging aku ora bisa duweni sasat wingis ya ledo mesat linggis kor tandira Sena putra sesumbaran mandekare keterengan kosokku murah langit pindho kelap sastra karo sande pindho sewu kacangammu piresan narpati karno sena putra tuh sakti Sangono lho le. Boys. Lah song denger. Lah. Ha oi. Ha ho oi. Ho oi. Ho oi. Ho oi. Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat
saking Bogor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan panggan yo iku bagianipun wong melek sabar narimo. Aus. Adalah. Aus. Telotong. Ho, oi, ho, oi, ho, ho, ho. Aus. Aslah, lah iso bener. Hayang itu, ayo, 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 sing kenceng le, aus, tai, lah, sabung li, jiwamu tetap boleh, ha, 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 Ono kliwon ayo leto. pangapurane lo bisa nemoni tak suwun slirane kelem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu lah iso bener toh oh Monggo dulur-dulur ingkang saking barok kula aturi maju
Tengkalangan. Nyatet Tengkalangan. Monggo, monggo. Monggo Mas Jambron. Ayo. Lah iya kan Laco, ayo. Ois. Mas Laga, monggo Mas. Sumpah ing ati sayang tan sesandingan kang kadya mimin tuna satyek katresnan pujanku sayang panggih langgenan mrip bisa kasempatan antar jati ning kasatyan la yo lo
Vera tak bisa. Miwah panggawe Allah